Bismillahirrahmanirrahim. Tumrap para kadang muslimin muslimat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka ngendi asring kamardikan. Nugroho miwasi wilasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugi anggung semondo wonten ing jiwangga kita sewegung. Waradene sagung temati arharjo niskala satuhu. Nuwun para sesepuh yang pinisepuh ingkang pantes sinageman. Para sanakadang sonten warga pong mitra ingkang pantes nambruming pambujo. Para rawaja putra rawaja putri kang satu kinasing Gusti. Waradenipun dumateng sang yening para kakung putri werda mudha minulya. Kadur bujara sekeng selasani Gusti ingkang wewelasarata Maha Asih. Saha nantu sagung ing karajan kawilujengan miwah karayan mugi tansah kasarira. Tumrap sagung dewati saha dodo ingkang sami pinanggih. Sedherekipun nyenapi derek gempil kamardikan basa rekul satata lenggah sarta wan pangandikan. Kula bener sulistun ingkang pinici pinoto minangka panata cara wonten mriki ngadeg meniki. Tribalan pemateng panjenipun Bapa Sadiman Tela Ibu Kasminah. Enggang nepiki mono tepi dharmane kasepuh Amiwoho putra putrinipun Amargya Siwi. Enggang sesilih Dewi Roro Ayu Lilis Sugiyarti. Pikantuk Dimas Bagus Endang Kusworo. Dratmajanipun Bapa Karti almarhum Tela Ibu Karneti ingkang mijil saking tlatah Karawang Jawa Barat. Kalau enjangan bagaimana kelampai dop selokro menekla tabuh walu waktel sepuntara ini kilen lana samang kebet itu mendapat kena toto jaratan jawi tilarani pun para leluhur lindung jawi kanthi satel bocor adat widi widune kang sampun sineng kering bumi telatah kadipaten Pemalang. Dumateng para rawuh saha para ingkang dhahar dumateng sadherepun adicara kawiwitan lagu ngeber belelwasaken reroncen lampah lapai ngetoto sebargen ing enjang niko ingkang ngesosonan telatah dusun pedurungan tengah taman Pemalang amarengi ari dite manis utawi minggu legi suryo kaping kawan welas Februari kalewu selikur waroso masehi menggar reroncen lampah lapai ngetoto sebar sabrinakit nudiki kapisan atur pambuko. Adisura kaping kalih duwe praptanipun pinantan putri mijil saking balet paswangi tumujuing sasana rinenggo. Adisura kaping itu duwe panggih temanten ngantos demegi sungkeman. Adisura kaping sekawan nunggih tumplak ponjen. Dukap adisura pungkasan nunggih tunggu panutup. Mekaten para rawuh saha para lenggah. Menggah roncen lampah lapeng ngetoto sabar semurinakit ing salajengipun. Nitik sasmito ingkang sampun kula tampi sedaya sampun romanti so miranti ingkang menika dilan pangestu bilati cara badhe kawiwitan pramila sumangga dumateng panjenengan kula dherekaken maos basmalah sarengan bismillahirrahmanirrahim samangga sampun kaestra kidi pusrat mojo pinantar putri hangulur sarira hangulus wadono miwangat dipusana sampun paripurna pramila dumateng ibu juru pangrenggo busana ngadi sarira panjenenganipun ibu Ratna ingkang mijil saking tlatah taman Pemalang kepareng angandi srat mojo pinandane putri temujuing sasana rinenggo sumangga nuwun. Binarmasaring pradonga menhang ranging ambabar ketawang puspawarna. Ana gandara ngambaring kebek jroning sasana rinenggo. Nulya kawuryan ana tejo kekungelir kadya mawa Prabawa tuhu. Lah menika tote jare pinater putri kang binayang kari wijil saking balet paswangi tujuing sasana rinenggo. Yen cinondro busane pinater putri pindha karo prameswari nata binatara
meloki wadono sumenwa kilara-kilara pindo kencono binabar bawa geng panaraja sing seka pertengah geman pindo nyengkir kadingi biningit yayan jebol-jebol bekak matianing minongko situ bantaning sariro amun cangkanginan anggir meleksonot papi dari kaca kolek opo to besar bidadari putri bidadari putri gak kembusro gak gerak pesul putri palarapani pun sinungging apa pes ireng meles mengesat janges pantes rikmani berino biung meskar melatiri ronce ngagem kabeh landung awarno kresno ete cemeng sinulam benang ketuna pineto segara tunjung setroneng gadung amalengkung mungguing pamidang tumebeng jojo bido takso genggang rumambat saking situ bodolayu ngagem sangsan masuk migine peng susun tigo inggang kinari rebut asri dalasan sekar melatiri ronce kejata kebodoh ketika lapating galep biara pating calorot dening rarangganing canel yang dinanetes sosetio menawarno gino ning waradaya ke candriane wardu onggo sosro lumai wajid dalu prapteng matianing sasono rinenggu yana cirondro kurang condro turah rupo kasaring wong ayu awit pirgeli bucuru pangrenggo busono ngati sariro panjeni buburat naikang mijil saking telatah taman pemalang anggap dusan pentas semeniko katio dede golek kencono semeniko pina segala kain sasono pinajang salisipun pinantre kakung dipun bagus endang kusworo kepareng kakanti mujwing sasono rinenggo sumonggo dun Tribrakara kang tanegara kaburba tring pangwasine manungsa. Siji tekane kabegjan, loro temuning judo telu tibane pati. Pus dumugi wahyane bangsa kala tumeng kodrat. So sampun dados pangastinipun Gusti kang murbeng dumati. Anak lo semantun saat mau jopi nantra kekali gak ngasih pat jalu kalanan pak westri ikang setio netepi jadri gak gesang setio ngambeng alamat dio nunggih alaming beberanakum soho mas tuti lelo jaring porok ini adat pidundi pundi dumugi samang kesono lete dendeng budaya ingkang adiluhung ingkang marasudi maratawaning budya tulus menat kula sempandhira satmaja pinantara kagung dipun kanthi dening Sang Subhamanggala ya Manggalayuda kanthi apa parapun bagus asam mijil saking telatah losari ampel gading pemalang mubiar mubiar busane pinantre kakung kang membo buseng narapati lamun kadulu katon agung prabu tur merbawani pinantre putri dupi pirasa pinantre kakung sampun dumugi dereng sasara wirajang tepuking catur netro pandulu ketengal semu jiwat samenika daya daya sigra kumblastani pun sesarengan pinatra gagal meruwe laksudrangga tata-tata panggih dumai gundang tutur saking panglima pinatra putra tinimban dening kepelasing gundang kasih saking rekeman pinatra putri giyo sinembahan pinatra putri giyo sinembahan dening kang garwa juping driya mugya tansah bekti
nastiti so ngati-ati mring grulaki. Sastra menesinim badin yang genggar wasalajipun pinadara kagung kio badi ngidak wijitati ngidatikan yoantiko. Samdiko sukidipun pinadara kagung tumapak untering ponantikan doyo-doyo badi tiburidak samdiko sampo tiburidak perol pecah tigan ini apa yang bodoh pecah yang tigan menunggu tondo yang dibilih sambun demawah wahyari bongso golo agilipun pinantar kekali badai sojewerok waninda gana saros miolah kritaning beriyo wadudyo dudiki sanggomo murih marm carbing salulut selajipun tipun wijima sekaras tambah yang pangajab mukyuri sang sakan yang balus meresik sarato suci lerlan batosipun gelar sarto gulungipun sasana menewini jian pinatar putri kio pada tipu lanting dipun tundo minggepun dumateng pinatar kakung samdiko sampun dipun tundo iyo dilanting wonder beriki gada tekes sambo pilih pinatar putri gada pot repotipun pinadara kakung samriko kedah saged paring pambiyantu arupi menapa kemawon iya sandang iya pangan iya papan sasripun dipun lanting dipun tundo pinadara putri giyo jinejiran pinadara putri giyo jinejiran ing sesegeripun pinadara kakung sasripun jere-jeran giyo baditipun singkepi meslendang sindur awan rekto giyo seto arno abang ngero putih samdiko bidantara kekalik baditipun kanti dening baditipun bopo sadiman tali bukas minah tumujuing kursi dampar palimanan samdiko kanti patra arah-arah aririh sirotar sati pujo mering gusti kamu asepan jadipun bopo satiman dalaibu kasminah ngarah sosong tulodo ing madya mangan karo sudut wuri handayani wonten ngajeng mriku kedah saged paring patuladan menapa denipun terwingking kedah saged paring panyengguyung dumateng pinantara sarimbit sasaripun dumugi dereng sasana pinajang sasana kamyanen temantra kekalih panjenipun bapa sadiman kepareng amangku ambobot animbang putranipun kekalih pinantara putri lenggah wonten jengku kananipun bapa sadiman menapa dene pinantara putri lenggah wonten jengku kerengipun bapa sadiman wonten mriki bubitaken dumateng bapa tupakne panjenengan samangga kula aturi nimbang putranipun kekalabot putito pak putra mantu klan putranipun piyambak ala-ala bune-bune entak rasa-rasa iki padha bote bu rata pak beta-beta antawise putra mantu klan putrare dhewe bune kabeh padha boraban jineman ciladan alangke pak mugi seluruh kang bagus nggih pak alah ya bu aku yo tunggune ngono ku ibu ya wis sakis seksane ibune yo rap tak cekeli bundane dhe kabeh rap tak dongokke ibune bismillahirrahmanirrahim dina iki surya kaping anggirira dina titik manis minggu legi surya kaping 14 Februari 2021 tak tandur wiji lanang lan wiji wadon mugiyo tansah dadi dukulan lan enggal-enggal uwuh momongan kang soleh-solehah mawaddah warohmah amin ya robbal alamin sasripun dipun tandur dipun paringi hastunggara dateng padhepun bapa sadiman pinater putri giyo pitare kakung badhe kadhane dicara dipun niki badhe kagelar dicara kacara kucur ubare pinipun dicara kacara kucur niki kacang kawak dele kawak radana lan sanes-sanesipun giyo katuraken dateng pinantara kekalih
Sasaripun kapasraken dhateng pinanter kakung giya, badhe dipun tampi dhateng pinanter putri. Sabrika daya-daya dipun suntak bebasan sok glogok banyu kentong. Surupan cur banyu kendi. Pangsoking Hardono dhateng pinanter kakung katampi dhateng pinanter putri. Kacang kawak. Dele kawak. Atuto kang dadi sanak. Kacar kucur. Atuto kang dadi sedulur. Leng-leng ramyan ingkang sasangga gebejar. Sampeyan geleran kene kasekados kang sampun dipun tampi kiyo binundelan. Sasenipun binundelan kiyo katuraken dhateng kadang ibu menapa dene kadang bapa kinene sinimpen mentering pendaringan minangka pamusti utawi pawitan. Sabar-bar bicara kacar kucur kiyo badhe dipun adani adicaranipun niki badhe kagelar adicara dhahar kelimah utawi winastan dulang-dulangan. Samnika Raden Ayu Raden Bagus daranipun mugia tansah dadosna bakya mulya. Ya Mban. Ngatur panunggang tanpa medhai dhareng sumawis ya Mban. Ayo di saiki tek ndang tidar bareng-bareng ketok sedep banget. Wayah adem ngene iki yen dhar bareng ketok sedep ya wis bismillahirrahmanirrahim mangkono. Bab sesendok. Mboko sesendok. Para dinipun adhica bojo krama. Anut andar berat dan mas Haryo Yoso dipuro saking keraton Surakarta adirat tuduge pralambang olah kridhaning priyo wanodyo nduge sanggomo pramila saking Surakarta adirat adicara dharki masa menika dipun wonteraken wonten ing sasana Tepaswangi utawi kamar penganten nuting jaman kelakon. Samangga badhe dipun wonteraken wonten ing sasana pinajang nun nggih sasana pinajang pajang mawe bapasren saha sanesanipun wonten mriku ketingal ngeglo dampar palimanipun pinantara sarimbit. Walah Dik, unjane wis teko seger banget diombe bareng-bareng yo Dik. Alah yo Mas, monggo Mas ning ambulale ndonga lo Mas. Sing jenenge ngunjuk ya ndonga sik ya wis. Bismillahirrahmanirrahim mangkono seruput gelenggeng gelenggeng seger sumringah rosipun ingkang sampun kainup ing pangajap mugiang kene pun ngance tatanan enggal tansah manggi bagya mulya yuwana ler lan batosipun gelar sarta gulungipun. Adem ayem tur tentrem kados driwatahe kepontoyan ingkang gadhahi daya asrep. Sasrepun kunjuk tirat menikang pungkasan pinantre kekalih giya badhe ngaturaken sungkem minggahipun dhumateng padhepun bapa ibu pamangku gati soho bopo ibu besan. Selajipun pinantre kekali jengkar saking sasono balipun pinantre sarimbit padripun Mas Endang Kusworo anganti kenggarwo sedio ngaturakan sungkem jeruning sungkem ngaturan pangasem nyerit didambeng pangestu. Duh bopo ibu pun bagus Kusworo nyuwun pangaksem nyerit ditambang pangestu anggen kula badhe mangun balus muga lawan diajeng ayu Lili Sugiyarti mugi-mugi anggenipun badhe lelumban acara-acara wonten ing samadreng puberan agung tansah pinaringan bagya mulya wilujeng widodo nering sampe kala.
apa ibu mangsul? Walah Gus, nduk ora dadi apa. Kek ndang tak pangestoni. Tak apura kabeh salahmu yo nduk yo Gus. Muga-muga kek kabeh dadi keluarga sing bakya. Wilujeng nering sambe kala. Nebe dunya tekaning delahan. Ora ana alangan kang ngalang-alang. Ngaturaken kanthi pepinge Kanjeng Ibu Kanjeng Bapa. Mugi-mugi badhipun panjenengan tansah kawujud lan kasembadan. Salajengipun pinandra kekaligya ngaturaken sungkem dumateng panjenenganipun Ibu Karneti dalah Bapa. Kanthi lampah ndodhok alon-alon waton kelakon kan bisa dekwa mari keluk ketinggalan brebel-brebel wijlinggeng waspo nangis kang sungkem mawon kang disungkemi jurening sungkem sedo tak pangestu meromo lan ibu kang tumadu dumateng pinanten sekalian. Sasrepon pinaran pangestu dening Rama lan Ibu pinandra kekalih samenika marunggal lair lan batosipun gelar sarta kulipun badhe netepi kekudangan ing Rama kalane Ibu guyub rukun ayem tentrem mawaddah warahmah kados dhedhipun Gusti ingkang citra ing serat Arum ayat 21 Ega sabre kok gak ada teges katus semekaten. Lan sabarang saka tandha pangasoring Gusti nenggih Gusti wencipta jodho kanggo sira kabeh. Saka jenis sira Gusti uga wencipta rasa tresna lan asih. Supaya ripra padha tentrem bebrayan karo dheweke. Kang mong ngene kesaten menika tandha pangwasaning Gusti tumrap wong-wong kang gelem ama mikir. Cedhanipun sasrepun pinaran pangestu dening Rama Ibu. Pinandra kekalih samnika kalebet janma tamu. Kang wis antuk nugraha. Dia terbunuh di